Yang nyapa lo nangis-nangis ki. Iwalah yang awamu neng diwae lo. Aku lo nggolei, jahat tenan sampean ki. Maaf lo yang, aku lo weteng mau, jadi ngiseng suwi, ora sempet ngomong. Karepmu lah. Landi rokoke. Nyoh. Golek bakso enak kayaknya yang. Iyo. Lah kok nesuai ki lo? Ora yang. Yo ayo lo golek bakso. Sing gedhi. Iyo sayang, siap. Tapi maem neng omah wae yo. Lah ngopo yang? Wis sore iki arep obati karet aku. Oh, oke. Suwon sayang. Oke sayang, podo-podo. Yang. Dalam yang. Sing ngopo yang? Delok TV. Wis mamuro. Wis. Lah kok cuek men lo? Ora lo sayang. Awakmu nene apa-apa jujur ya. Aja meneng wae. Lah ene apa lo, Yang? Ya, mbokan nenek sing liya. Sampeyan ki ngomong lo, Yang. Kok iso-isone ngomong aku enek sing liya? Lah ngopo mau waeane sampeyan ditelepon kok malah berada di panggilan lain? Ya mbulah. Jujur ro, Yang. Ora jujur malah nesu aku engko. Yo yo, Yang. Lah ene apa emange? Mau ki mantanku nelpon, Yang. Terus sampeyan angkat. Iya yang, rapi ya lo yang, gak pena aku. Orang nek cerita rapi nak karo mantan gini. Enek yang. Kui berarti sampean jek sayang karo mantan. Ora lo yang, biyen ki critane aku tau selingkuh pas aku cip cewekan karo dee. Terus? Yo gak pena wae lo yang, wis pernah tak sakiti dee. Terus pas nelpon ngomongnya apa wae? Yo intine dene ngajak balikan. Terus sampean jawab piye? Lah tak jawab yang, meneng wae aku, terus tak pateni lah. Lah kok meneng wae iki piye? Ya aku bingung yang. Lu karepmu wae lah. Jere, mau kon jujur, giliran aku wis jujur malah nesu sampean ki. Iya yang, gak nesu, suwon yo wis jujur. Iya yang. Halo, yang? Dalam sayang. Aku harus ning pasar ya. Melo. Gak usah yang, aku gordilut. Lah ngopo gak oleh ki? Ya ning pasar lo gordilut. Ya wis lah kono mang kata. Jane suwe to, cepet tuwek engko. Karepmu. Halo. Ngopo lo yang? Sampean mau ning pasar karo sopo? Ada dong. Alah aku reti. Sampean karo cewek to, gak nyungku aku. Loh, opo lo yang? Sabar to, tak jelas ning dhisik. Alhamdulillah yang, aku wis gak percaya karo awakmu. Aku ndelok dhewe ning ngarep mripatku. Awakmu ning pasar karo wedoan liyo. Yo alah yang, sampean ki salah paham. Wis, hubungan dhewe kok kene wae. Aku wis lelah. Apa sih yang? Rungokne dhisik penjelasanku. Halo. Nyapa nelpon-nelpon? Apa di telepon gak tahu aktif ki? Gak apa-apa. Aku mau ngarep teh kok kok. Karepmu. Sampean balikan ke mantan toh? Iya. Kok ngono toh yang? Sampean ki cari tahu dhisik ngopo lo? Bahwa aku ki selingkuh tenan apa ora? Wis jelas. Ya wis lah. Semoga sampean bahagia karo mantan. Amin. Halo. Enak apa? Sampean kok gak pernah ngomong loh. Nek sampean ning pasar kae karo dulure sampean. Nah, aku kan wis arep jelasne to. Sampean gak ngekek ikat kesempatan jelasne. Maaf nih aku lo ya. Aku wis nuduh sampean sing enggak. Sebenarnya aku sayang tenan karo awakmu. Nek sayang kok balikan karo mantan, bukan memperbaiki hubungan. Engko tak putusne kok asal sampean balikan karo aku. Ojo to, cowok mungkin juga duwe perasaan. Sampean wis pernah kan nyakiti dekne?
Masa iya arep mbok nyakiti meneh. Bakal tak buktene yang karo awakmu. Ya aku ki bener-bener sayang karo awakmu. Buktine iki gak ngono carane. Wes, saiki sampean hargai wong sing ijek berjuang ya sampean. Tapi aku lebih sayang karo sampean. Saurunge maaf yo. Aku wis trauma ning masalah cinta. Aku ora wani buka ati nggih sapa-sapa. Aku wis jaman fokus megawe lan bakal ning wong tuwa. Tapi wis yo. Aku pamit. Aku sibuk, aku arep megawe.